anu karo Mbak Mimin monggo. Klintong-klintong numpak andong mabel klingklong. Kaya saing kosong kantong bolong. Hati enak yang indah goyang sembarang. Iringane bonang gendang rebah-rebah. Hilang sama hatiku oleh selek. Ora cekang kurangnya goyang sembarang. Matur suwun. Yo. Wah, Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cangi. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Ah. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah Margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan Lurah wis diancam kon tekan goro-goro to. Nggih, biasa wae le guyu ki. Nggih. Mbak Mimin belah pripun kok nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada ra ketok nek esuk ya ketok banget no Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho Pak mboten napa-napa Mbak Mimin. Nggih. Insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok jenenge. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to karo Mas aku. Ki rencana mau ki wis Pak Lurah wis ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Heeh. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Ya, Pak Sunaryo. Ya, mau ngendika mengko nggo goro-goro terus engko nek iso tak candhete nggo bancaan sing bubari tenda. Nggih mboten. Anggo trambul kowe lek. Nggih ning mangke nyuwun ngapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Oh. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mungkin aja nggih gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar-sabar Mas Bagong sabar. Alah. Sabar. Mas Bagong niku teng pundi to kok isih bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra reno ngopo ngono lho aku gumun. Aku sing apri nggih ndoro tas nggih. Heeh. Niku lek ngendika Ndoro Antasena Mas Bagong le nonton kali Ndoro Antasena. Lah nggih, kok ya Ndoro Antasena iki kok ndelik bar ya ngerti wong ayu ya. Wis rasah digagase Ndoro Antasena nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Apri. Nggih. Ya, nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margo Luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan Grosir Fajar Group, Bapak Haji Saidi lan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Nuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking Jasa Tour Travel Natural Trip Jogja. Klaci 1 Margo Luwe Sregan Sleman nyuwun lagu Kembang Rawe. Lah iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken. Ndi mau ana Sing nek. dina sak tampune, sak titahe rasah dipeksa. Ya. Nembe sakit to? Mboten jane niku ming Keselen ngitung duit sumbangan. wong Ngitung kok duit sumbangan pripun? Wingi par digawe to ngene Apri. Oh. Bar digawe niku malah bathi vario barang iki wong digawe kok bathi aku yang ngono iki. Jane tamune iki tok sugih apa to Pri? Ora tak Mbok yo ora angsul-angsul nulak kok. Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyelo lho. Nek aku ya ora nyelo ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksudnya? Kae bathi mobil e wayang anu digawe kae Pak Seno. Mobil nabrak cengelmu kuwi. Lah nek mboten to Pak.
ora Tati ning ngapusi kowe. Kok senengane aku lho. Golek bola lho, ngono iki kuwi lho. senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen kok aku ndarani nganu Mak Pak Seno. Pak Seno iki wayangan kok malah bathi mobil. ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku Katin. badi mobil. Lah napa? Lajeng. Lemah. Malah. Ngaturaken gubuk asmara kemawon nggih. Laras monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkar nyingkur April nembang durung kesena. Iya. Mas Bagong. wiwitane Enten apa lho? Iku ana sing ngomong Antasena penggemar banci ya. Buatan penggemar. Penikmat. Omonganmu lho, Bri. Gong le udut wis gong kok kebak kebun. wiwitane nyingkar nyingkur Aku ora nyengeni kowe ya, Bri, ora nyengeni dungokke. Lah nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Hmm. Wayahe-wayangan derek Pak Seno ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat. Nah, Mulih wayangan derek Pak Seno jam 2 aja tok bacutke tetek 2 jam ya wis to awakmu rusak. ya golek tambahan kok. Kurang oke, ora bersyukur. lingsem yen ke mutan Mau bengi ya wis tak tonton ning streaming ya wis sewengi. Lanci. Nanti ana banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah ngene ku Pak, ndek wektu setengah jam nggo istirahat, manajemen waktu ngoten nek kudu mboten. iso nganu ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu burung nek bojone bringkal barang ra malah dadi rasita istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa diumumke ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojomu Nikah ya sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho diseksekke RT RW ngoten niku Oh. ning durung duwe kekancingan. Dadi Durung rung duwe duwe kartu nikah. kartu nikah dereng duwe surat nikah. Dadi rung duwe kekuatan hukum kanggo putrane. ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Ya kok. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bula elah. Klambine sing padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Seno iku rasan sesepuh malah san saya ngenomi ya. Dhisik nek gak aku rung derek karo mangsa kok cahayane ki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono ki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak ki mundak enom ngono. Mundak enom, mundak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras lho. Zaman wong anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacot kena. lelampahan kang muri alam Penontonnya ana sing wis munggah panggung lho, Nak. Mas Bagong. Mas Bagong ki nyaruwo sae lho. Hah? Lho. Iya. Ora nyatek-nyatek. Kawane melu. tresno tulus natyanengku bekas marah. Mangga, ya. Yang liwat aku kelingan umbo kae biyen aku leren neng cagak kebak tulisan warna abang
Ngapunten lho Pak sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten ditukani to. Mboten. Nah, lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo ego kok bengak-bengok. Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penjara menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pahit. Alah wong menungsa kanggonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong roh kowe kok roh tawon ya Le. Lah iya. Pahit. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra ya. Warane kan beda. Beda dirungokke ngono iki. Iki niki ndarantasena niki. Apri ra niki. Wah iya, jan umpama wedok tenan tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe, Gong? Bedane apa mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut meneh. Alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegah ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Bokae kabak crita wayah wengi nganti gagatrina. Ya, jos. Kula kalian menika susulan Mbak Apri. Menika ingkang tamu ingkang rawuh dipun minangdang Pak Krumatan Pak Camat. Pak Camat, Dan Ramil. Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman. Kasih Pidum Kajati DIY. Yo ya karo Bapak Haji Hardo Kiswoyo. Oh, iki sing calon Bupati Sleman. Nggih, matur sembah nuwun Dr. Bapak Sunaryo nggih. Pak Hardo Kiswoyo iki. Sing sesuk arep mencoba mencalonkan diri. Ya. Ya muga-muga ya kasembatan ya Mak. Amin. Anggere gelem bayangan ya. Mangga. Ana Pak Kasih Pidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem ra dipidana. Ya ora ndek salah kok dipidana. Nek iki mlebune tipiring. Tipiring ki apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngono kan masuknya tindak pidana ringan.
Ora dihukum berat. Sampean kok nganti apal men lho. Nggih apal tau keneng 3 dina bareng kok kula kok. Maksudnya ning kene ora ditahan, ning dikai pengarahan dibina. Mula mlebu ning dinas sosial. Pidana ringan. Pengen ngrasake pripun 3 dina magelungan ngeten iki. Emoh. Iya. Mangga. Datang luntur saya aku kowe dadi garwan asmara niku bukan asmara Ya, matur sembah nuwun. Gubuk asmara. Nggih, Kapun dipun aturaken. sak kamat-kamatipun nggih Mbak Limbo Nggih. sing carakan sujokno aku ki menang rupaku ayu nggo rupaku elek ngono awake ting greges suarane ra masuk ngono ndah wong ledo moyoki ya pri Leres. Tujune apa? sujokno rupane ayu aku ki ngono Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Iya. sangeten lho Kejaba saka saking menika Mbak Mimin Mbak Apik Nggih. saking menika gelar budaya menika ugi menapa pisungsungangipun panjenenganipun Bapak Lurah Sunaryo ya sih sing wis kepareng purna tugas ngono nanging panjenenganipun ugi tetep sumadya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih ngono ya sih Bapak tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya sepeser pun Leres. Nggih. masyarakat luar biasa Hebatnya Pak Lurah, tepuk tangan kagem Pak Lurah. wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngono kuwi pokoke sesuk ngantek ora wayangan meneh oh titenono Kok Pak Lurah kok mbok incim iki ora lho? ngincim lho jenenge nek niat baik iki ra ya disegerakan ya ora apa-apa to Apa DP-ne saiki? lah napa kula DP sakniki pripun Pak maksudnya kok malah kowe sing DP iki piye lah men ora pindah dagelan men ora pindah gamelan ya matur sembah nuwun Cih. menika kala wau gubuk asmara sampun cih udang kuning ya ana sampun ngono ya Mam Dereng. ya diaturake saiki podang kuninge Mbak Sinten? Elisa ya Nah, ayo men Ci sedaya Elisa. iso kucek karo Mbak Mimin Mbak Apri mangga Dok Elisa nah nek iki asli ayu nek Allah Polahmu ki lho Sa. kamu kenapa alhamdulillah saya kamu sakit saya nggak sakit masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya Mbak beneran kamu sakit tapi pucat loh kok kamu tahu sakit. deh coba pegang coba tuh kan dingin dingin kamu sakit iki nggak panas sing kene panas orang sing loro ki Apri apa Mimin toh yang sakit itu Kak oh Apri Kak Apri sehat-sehat ya Kakak Terima Apri kasih Elisa. jangan sakit nek hati-hati dia sakit semuanya kok kenapa kok Kok sakit semuanya ki nek apa aku wae? ana sebagian sing sehat Hah? sebagian ini sing endi engko tak foto Gila nih. ojo Mimin iki sok mulak-malik lho anggere pripun ta cedak wong wedok kok njur Armari. lanange ketok ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya kalau lihat aku gimana gak kaya bocah rung di dosa kaya ngono ya pancene kok ya Pilih cantik nek iro kanan ngene iki piye kae Piye? suarane? ya wong bodho tok sing nyamang kahanan kaya ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho kowe kesemsem ra kesengsem nganggo banget kesemsem kesengsem Nek yo ora terus gocek kono kok lara rumah sakit. nek kesemsem terus dadi pali lanang po ya aduh dadi lanang ya tenane tenan kok sanggulan lho iki kan ning panggung oh dadi mengko ya Ya, tenan lho tenan lho jam-jam 3 kae lho ya jam 3 lho ning aja saiki dong Mbak piye kenapa aku rung jamu ya Mbak jalo pasenan lho duake aku duwe aku Alah sa paling pengko gur dililang-liling tok. kok dililang terus gak iki gunane nggo apa Cih, niki ngaturake napa podang kuning iki? podang kuning Podang Mbak kuning. Isa. Siap. Ya. Mangga pun aturaken podang kuning ya Podang kuning terus ya.
Ora ana manuk liyane yo. Sing apik Ana, podcast. ana sang. Apa Pak? Manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa ta iki? Kono. Kae no. Oh kowe jelmaan gagak wati. Manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho nduk. Jangan. Lah, aku yo, nggak ayo, ora, mau. toh. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan nggak mau. Nanti Semangat kalau sehat. Iya sehat Pak. Ya nak. Nadyan wujud temong paksi agawe talining prangta alus manis tur merak ati ngopo sikile Padha resike, padha putih. ya beda Lah. oh putih gane sikil buka delo rawang ngono kabeh nggon aku nek mbak iki Mbak Apri wangun sikile lah iki lho kok delo kaya asen Kaya telo. Apa kok? Sing ngrebab ki Kenapa? duduk wong wedok asli kok malah gerdungkluk. Ae Mas, pas tak cedhaki kok bergas kok barang wedok asli kok dungkluk apa wedi karo bojomu to Mas? Lah marang nyamang kowe sing ngati kok Lagi menep ki lho Le. ora dek iki amit-amit kok jangan nganti anakku kaya banci Kok ngono kaya banci. Mbak Ayu ra lagi bobot Lagi iki. Oh, lah jaga anu ya Mas aja numbahi masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk nang omah ora. Ya Allah. Potongane gendho kok mbah simbis. potongane geto ibu Aja wedi. Tresno karo bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ora kajen diles-ilesno kowe. Kowe tetep imam keluarga. wong lanang kudu piye kudu Nah, imam keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gak ke wedang. Hah? Malah wedangku ndi? Mbok gawe dhewe kono. Kowe iki ngerti ra? Iya iya. Mau menang sangar tok menang casingi. Alah ana semboto. Kleru lho. Tegas itu bukan berarti nggak sayang sama istri. Tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Iya. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmume ya kuat. Ngono lho. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbak simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa, jiko atine wong wedok wis bebojoan kok dadak antuk. Kuwi Aku ngajari lho, ngajari apik lho jaga prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? tak piye lho iki? Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah. Semangat ya Mas. Ya nak. Dari Raden Ngabehi Masudiono SH Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang Kadang Pecinta Wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar. Wo lagi Pamer bojo mbok nami menika Mbak. Bojo Anyar. Oh Bojo Anyar. Sing lagune sing piye Bojo Anyar? Pamer bojo Aku tak mau jikalau aku dimahil pulangkan saja kepada orang tuamu. Ini bojanya lagu kebangsaan. Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Pamer bojo ayo. Ki nek nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang biru. Pamer bojo ya nganggo keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi ya mung gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino dalange liyane mbok sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik.
lho, kula multifungsi yang aku cek-cek ya iso. Ah, coba aku ndek ciki-ciki gak coba. Coba ciki-ciki. Lah kowe. Dicoba-coba. Ya, coba. Praktek zaman semono yo. Ya. Ding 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 ding. Gosek. Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa, ada tiga nyawa. Kira kanggo rokmu sepira wae. Aku rok mini semene. Roke sakmene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep pira wong bagus ada dicincingke sithik ngono. Paha om. Paha om. Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Lah Ora leren. oh alah. Jadi dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki Ras. Alah jenengan mlimpeke aku ya. Kok nglimpekke Kok piye lho? ngelimpek? Tanggal 24 aku ora dijakne dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bacine nek esuk aku rene. Iki aja Pak Lurah Marga luwih iki le meteke tenan, aku ya arep dilimpeke bengi iki. Janji ana sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sino kerja mimin, mboten sanggih mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-ngegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketok ya oh ya. Cek baca. Aku arep tak omongke lihat WA. Engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung kowe kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, lho ya. Berat lho. Berat Pak Untung tak takoni muni ora, ya ono banjir jebloske paku jaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Buktine akeh lho iki. Apa ora Saksine akeh lho makane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos paku jaran kok gampangan paku jaran kok. Anu mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki nek Pak Untung mresane oh mimin iki kurang ajar iki. Wih. Iki saiki Pak Kocap Untung kowe wis kocap. Wing diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyok, tuncal ning truk bebuki nang. Elisa iki kok modar piye to begitu. Syukur, Dek. Syukur. Anu Deng, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra Lah, ya apa-apa. wis. Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Nek kalah Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Kalau digawake truk kowe tenan yakin. kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi. Iya nah, Jelas lah. ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe bareng no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku jak bolo no. Lho sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Syukur. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Esuk nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula keleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula salaman sik ijab kobripun kersanipun wonten. Kon mlathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucok-ucok apa? Ha iki juraganku e. Ya. Mas Bagong sajake njaluk dimiki le. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngicipi rumiyin ngene ngendika. Gah. Oh. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang niku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Ajaran sesat. Iya, dibacutke Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Masa mingguan kula
Iya. Disingsoti lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Iya, pede. PDW GR. GR banci tuwa. Ngene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuh asar tak jak ning sor tebok kono. Jenenge iki anu jajan lu golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, catur tunggal. Agus, Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku Halah bisa nyandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. Nyang. hanya ndeng bisa dadi tamba Apik tenan Bu Dewi Wina. Wis seneng nang kono nek. Andani sesuk sekolah ning nggon aku. Ya, diajari. Diajari lho Bu Dek. Sekolah iki nep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopan nang mumet. Mangga lanjut. Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Ya, hati-hati nok. Nah, saiki wis pinter sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babagan logat wong wis kuwi wis lair wis ngono, piye lek rubah. Iya. Wis dadi watak. Ciri wanci. Wis ora iso wah. Iya mulai alon-alon mulai dididik supaya halus. Iya, pancen bener. Iya, gentenan. Sinten? Iki ana sing nyuwun kembang rawe wau, Mbak. Iya. Kembang rawe diaturake. Monggo. Nyuwun suarane, Mbak. Ikan dhisik. Iya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Jan iki Pak. Bodine tuk, dedeke tuk, suarane jos, aku seneng. Nah iya, wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean wong wedok kaya cagakan. Kondur tekan ngisor lurus tanpa nonggi-nggih. Lah nek sik gadis ki ngeten iki, sik kraket. Nopone sik Nek cek gadis ki cek kraket iki. Tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. gadis kok umur sakmono. gadis bukan perawan. Terus Ya ngene iki kahanane. gadis rasa baik. Ora di. Tenanangan kaya Masuk tak bukake men buktekke ngono ndak jare ngomong kosong. Anjur dibuka-buka. Udah apa iki? Ndak Ika melu-melu piye? Tarine iki lho. Lah. Sithik macet. Apur wakan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu, Mbak. April. Dia mungkin kula bantu, cing. Oh, Mbak Mimin bantu Cing, nggih. kula riwangi ya nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng. Ah, wis sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo kayane blandong kayu. Ngeridami. Pek kambil. Ya engko terluka no, Mas. Masa wong wedok kon menek kambil. Lek masa kowe padake bajing iki nek kabel. Iya. Jenengan kangsen karo sinten? Mboten kangsen, mboten nika kangsen pun mboten. Langsung tancap. Engko bar goro-goran karo Mas Solikin, Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen Mas Solikin. Lagi gering terus kok sorry. Oh, kok gering to? Gerah, pun gering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya? Ora. Ganteng ya Mas Solikin ya, Mbak? Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawangke dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate bukut, kasar karo wong wedok, ngono ki wis ilfil sik. Oh, nek Mas Solikin alus. Mboten alus. Sak kabehane alus. Alus to, Mas? Wis tau kok. Wis. Umpama munduta rokmi Cita bantu mboten?
Maksudku ngene lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik. Sinden panjenengan Caca semeniki ra ya karaktere benten-benten. Ana sing power luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rodok kenes. Mbok men dirampungke sak anu sing lagek di Njenengan mirengaken rumiyin. Rampunge Mbak Mimin. Taratam tu tak tu ruti lulus ta menika? Abe. Iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. Ngibarat Ben modar. Awang kuwi keduren lek mu njupuk kok. ngibarat wong nuwata. Ayo coba. Ibarat wong numpak Kemayune. perahu halo mampat tanpa Biasane sinden iki karo dem sik. Dem ki ya sing alus wong wedok kok le. Kurang cilik. Wong demok diatur ya gumantung kene Biasane ora ngatur. Nek sing goblok sampean Lah pripun wong tuwa nggo dolanan kok gelem. Kok ya ngono dupek kowe lara terus arep metekleke wong tuwa. Ya ora. Ayo. Rasa dikajari. Ya meneng. Sinden wingi sore ngajari wong tuwa. Wanen. Modiar ora. Mboten Mbak Mimin mboten. Ngajari ki sharing karo ngajari beda. Beda. Nek sharing ki tukar pendapat prayogine ngeten. Nek ngono ki ngajari. Wis. Kowe ngremehke aku. Ngono kuwi tuh karepe Bintang tamu lho aku ki. Aja ngono to. Ala wujudku aku bintang tamu lho. Bintang tamu paribasan ratu, raja saupamane. Urmatono. gendera apa Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, lah budi ngarit ki maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh tata susila tata krama. Nek ngono ki saru. iki kleru Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan, engko. Aja ning ngarep panggono apa disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono kuwi. Nek ketok aku ketok bodoh banget to. ya wis kok wis kok nek kono takok engko ngono ae lak wis Ben. Neng madyane celok niti Temakan. temakan cek angkejak neng paku lingan mesake ngantek kalau menjinge kaya arep mencolot ora mau tepuk tangan to Bawa Pri kok toh nyowo ya. omongan kuwi lho bawa kotoh nyawa iki padake rebutan bojo lah kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku wah wah sampun Nggih. ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kala Napa? ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun Nek suarane pun nampe. Sae, power Sing sampun. Perlu direparasi cangkeme gitu. ya mesoken no aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa ayo dok Ika Suhesti Mbak Mimin. Gunung Kidul punya Gedruke sik, yuk. hei si kasih Princess Cimalang gaji Cimalang gaji Cimalang gaji koko belok Cimalang gaji Cimalang gaji Cimalang gaji koko belok Pak
Siang makanan susu prawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci kuwi sing paling bergizi Asik. Masuk, Mas. hey wik oh hey wiwitane saya suwe banjur ngomong
Mbak Mimin nih Jan. Oh, nek ngetutke aku angel banget tok gerakanku sulit to, Mbak. Oh sulit toh. Sulit mergo ora nut irama kok. Sulit ki asu jengkelit. Kok ngono terus lho. Ya ora kok. Goyangane apri wae lho, Mbak Ikan iku ngetutke kok ra iso ngono lho. Kudune keluwesan kok ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra to, Pri? Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Maksudnya aku kok joget kok pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo. Kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi mlu tak tantang gelut. Aku wong padake bego. Lho terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut terus. Wis tau nggih. Jambak-jambakan ruting brengok ya. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya Pri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasane kula kakek keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen cerak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pundi ta panjenengan? Karang cedak sampean kok sentap-sentup kaya mambu godhokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya Lek? Zaman Lek ngamen 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke ra ado sedina ting klenyit kok. Iya. Ya iki ana pamundutan sekolah. Menapa malih? Pak Tris. Nggih. Pak Tristianto, Pak Tristiano, Pak Tristianto wis saka mengingatkan ya awake dhewe sesuk 17 ki ning suwan Pak Tumiono ya. Ki Ade Prayora to Lek? 17 wonten pendapat Tumiono Klaten sih. Mangke kula susul nggih Pak e. Emok. Mangke kula susul nggih Pak. Siap. Mereka wonten wilayah kula lho menika mbayar Urusan. Pak Tumiono ku gawe pendopo gede-gede ming mambu godhokan aspal tenan. Ya. Ketang tresno kula kalian panjenengan nek ten Jogja kula nderekaken panjenengan. Keleresan benjang tanggal 17 panjenengan wonten Klaten kula rak napa nusul panjenengan mbok menawi wonten ingkang dipun betahaken rak kula ngerti medane ngoten. Sampeyan mrai ora? Nggih mboten libur ning kula selake ra ketang sedhela ngoten sih. Oh iya. Ta apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu disuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe hamil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya.